para pelawak, kita sambut kedatangan Anda. Inilah Cak Sio, tepuk tangan yang meriah. Iya. Aduh. Hei. Iya. Kaya ngono ku salamane keduren. Oh, kedukuran. Sing rada endek. Oh, dadi tepat pada sasarannya. Oh, iku mang kedukuran. Kedukuran. Kurang ngisor. Kurang mengisor. Ngono ayo kok ate. Ngono lek delingno. Nani kancane. Hei, Alasio, aduh, ayo apa kabare? Kurogol. Apa sih? Awalnya nyenggol cagake telepon yo. Kok nyenggol cagake telepon yo apa ya? Ngawur. Kon kendeken. Lah karepmu sing ndi? Sing tepat pada sasarannya. Yang tengah, Sing tengah, sing kenceng. sing kenceng. Yo. Ki dudu wong salaman. Lah lha apa? Wetengku ditunjuk. Kon niku ngrepoti nisor kemenisoran kan tengah tunjuk weteng yo apa sih kon niku? Salaman ki sing apik. Sing apik. Oh, langsung salaman dicekel cek ngono ta? Iya. Oh, ya. Ha suwe anyene kata beduk ya. Heeh. Dadi salaman iku ya ngono ya. Nah, iku mantep jenenge kepethuk kanca. Sing apik ngono ae salaman. Lho. Lah jarene kon sing mantep cek ngono. Dadi wong salaman ki sing mantep ngene. Lah iya iku. Lah. Sret, iya. Sret. Golek ya apa? Oh, kurang ajar, Ruk. Kok kurang ajar? Nyekre gak ngomong. Karepmu ya apa sih ya? Oh, lek wayahe tangan padha tangan kiwa tengen kudu padha. Iya. Lek wayahe bathuk ya Bathuk. Ah. Wayahe bokong ya bokong. Oh, iku mang njaluk dikeki Kei bokong. bokong. Iya. Ya ngomong. Halo ya. Halo. Iya. Lha lha apa? Kok iso kok teblek iki lho. Kurang ajar mungkur kenal pote bocor. Repoti arek. Karepmu ku ya apa Kaya sih? aku mau lho. Lho ya apa? Ya salaman sing genah. Oh, sing genah. Iya. Ngono. Oh, salaman sing genah iku sing ya apa? Ora ngono ah. Salaman ki kan bermacam-macam. Oh, bermacam-macam ya. Iya. Oh, kok iso ngarani kon salaman Iya, bermacam-macam? kadang-kadang desa mawa cara. Oh, siji desa mawa cara. Oh, kok iso ngono? Iya, kadang-kadang wong Jakarta. Iku ya. nek salaman lain ya. Salamannya lain. Oh, ndak padha ya. Gak podo, wong Jawa Timur lain. Oh, lain ya. Lah wong Jawa Timur lek salaman kan salaman dhisik. Heeh. Baru tangane diambung. Oh, lek wong Jakarta. Lek Jakarta diambung dhisik. Heeh. Baru salaman. Oh, saiki umpamane kon wong Jakarta. Aku wong Jawa Timur, Ah, kepethuk wong Jakarta. wong Jakarta. Iya. Halo. Iya. Iki kapan petuke tangan iki? Lho jare kon niku kon Enggak ngono sing tak maksudku. ya apa sih ya? Karena awakmu nang Jawa Timur ya ada Jawa Timur yang dipakai. Pamane awake dhewe nang Jawa Barat, ya ada Jawa Barat. Oh, dipakai ya. Iya, lah lek salaman ngono mau bolak-balik jomplang ini ya apa? Iya. Salam tadi macam-macam salaman ya. Macam-macam. Ono macam opuan sih salaman ya. Ya macam-macam. Salam sahabat ngono iku. Salam sahabat ada. Salam kangen, Kangen ada. salam pakuncar. Salam akuncar. Lek sing ada. diarani salam baca sahabat iku mang antarane wong Jakarta karo wong Jawa Timur. Antarane lain suku salaman. Oh, sing dimaksud iku mau. Iya. Lek umpamane salam kangen. Salam kangen niku kadang-kadang orang tua ya toh, kangen ambek anake pada waktu itu nang Sumatera. Oh, anaknya nyambut gaya ado. Tran. Tran, Iya. Suwe gak tau mulai. Iya. Wong tua kangen. Kangen. Umpamane saiki meragakno, aku anake, awakmu mboke, ngarep-ngarep anake. Oh iya. Kok capong ngono? Iya. Jal ya. Dadi mboke arep-arep anake. Alas. Kok alas sih apa sih?
keliru kok. Wah, kok iso alas sih lho? Alah. Anakku wis suwek. Kok iso wis Suwe. suwe ya suwek ngono. Anakku wis suwe gak balik. Arek iku urip tak bongkok. Kok iso dibongkok-bongkokno urip sih ancik gagak. Anakku ku urip tak ya apa ya nak, muga-muga awakmu mulek-mulek nyabrang segara. Muga-muga nak kapale kerem. Lho. Ndongakno anak iku aja ngono sing apik. Mamula aku gak gelem duwe anak awakmu benci aku. Lho kok benci ora? Gak eling apa nang wong tuwa. Oh, ayo. Oh. Sapa nak njaba iku sapa? Mosok mbokku lembeng ngono ya. Kok Mboke gak lembeng ya apa suwe dadi rondo. Kok suwe dadi rondo. Iyalah. Ya nak, riko tak dongak-dongakno berhasil nyambut gawe nang luar Jawa. Oh, nggih. Mbok. Hah? Mbok. Sapa? Mbok. Sapa kon? Kon golek ya aku sih. Aku wis seru etok-etoke. Lho kon iki kan etok-etoke kan. Etok-etok ngono ya. Iya. Mbok. Loh, Mbok, aku sing teko, Mbok. Aku kangen barek riko, Mbok. Iki lah apa? Kok iso wong tua sing nyembah iku lho? Oh. Ya mesti anake ngono lho ya. Ngono pancene ya. Ngono aja nih ya apa sih? Kok niku kleru. Ngawur ae. Iya. Anake sing nyembah wong tuwa, lha apa mboke nyembah nang anake iku? Kesuwen. Oh, kesuwen. Halo. Hei, Mbok. Aduh, Nak. kangen barek penombo. Kangen aku, Mbok. Aku wis suwe Senak. gak tau Mbok kate nguyuh. Kone ku. Kok iso ngoyo iki lho. Kone ku mboke diumek. Ngawur ae. Iku antarane salam Salam kangen. kangen. Nah, Terus salam sing wakuncar. wakuncar. Maksudnya Di antara pacar dan pacar. Oh. Waktu kunjung pacar. waktu kunjung pacar. Iya. Tadi salam wakuncor artinya waktu kunjung Kunjung pacar. pacar. Cowok diantara cewek. Cewek. Nah, saiki cewek ndek kene, Aku. cowok ndek kono. Oh, ngono. Beduk cewek kan? Iya. Oh, iya. Halo dong. Halo. Aduh, gimana kabarmu? Aku sudah 2 hari tidak tahan aku kepadamu. Udah kangen banget aku sama kamu. Iya. Karena aku sudah 2 hari tidak ketemu dengan kamu, Dek. Keduren. Loh. Gak wong kangen mripatku sampai Apa? mendulung ini. Lah karepku iku ya apa jenenge kangen tak Sing rada rangkul. endek apa? Oh, sing rada ngendekan. Iya. Aku kalau memikirkan Ya gitu dong. pacarku lama benar dia tidak bertemu. Kira-kira sudah ada 3 dina ini. Kok 3 dina ya apa sih? Telung dina. Tolong dino 3 dina. 3 hari ini dia tidak apel. Oh ya, semoga kamu ya tetap selamat. Oh, dan Dek, bertemu. sayangku. Oh, aduh. Aku gembira sekali bertemu kamu ya. Aduh, terus gimana kamu saya tinggal 2 hari tidak ketemu? Sakit. Hah? Iya. Terus gimana kangen apa enggak kepada? Hah? Hei, Loh. bulu menjeng kayak dolanan. Iya apa sih karepmu iki jare kok menisoran titik ngrangkul iku. Pengisoran bulu menjeng kayak dolanan. Sampai gak iso ambekan aku. Oh, dirangkul sing apik ngono ya. Iya. Aja sampai teko gulu ya. Iya. Oh, iya. Mas, Halo, Dek, sayangku. Aduh, Aduh, sayangku. Duh, aku sangat rindu pada. Kamu enggak rindu ya sama aku, Dek ya? Gak Aku iso juga ngomong, ambok itik-itik ini. Hak kate ngomong. Kon niku ngrepoti aja ngono karo wong nom iku. Lek ana wong nom salah, dibenerno ngono, dielingno aja gawe karepe dhewe. Aku ya apa-apa ngerti karepmu. Aja ngono ta. Dadi dikandani, wong nom iku lek kliru dikandani. Wajibe wong tuwa iku ngomongi wong nom. Lho lek aku saiki ngomongi wong tuwa, kan gak pantes wong aku sik nom.
Tadi meneh-meneh maneh iku ya. Tadi menawa ana kekeliru aku njaluk sepur sing akeh dikandani ngono lho ya. Tadi kon iku aja gawe karepe dhewe. Lho lek gawe karepe dhewe aku bingung gak ero aramu ya apa karepe kan gak ero. Ngono lho. Tadi meneh-meneh maneh. Mangap-mangap sampai koyo Pak Mujair aku. Repot arek iki. Ngomong ambek kanca ku gentenan apa? Hah? Gentenan, Fian. Oh, gentenan. Iya, lek awakmu ngomong, aku genten ngomong. Oh, iya. Nek awakmu ngomong aku sing ngrungokno, nek aku sing ngomong awakmu sing ngrungokno. Oh, ngono ah. Iya. Oh, tadi genten ngrungokno ya. Ketok iku asik. Iya, aku lek ngomong, tadi ngomong karo kanca iku sing penting iso tanggap padha tanggap. Tadi Iya. gentenan gak gawe karepe dhewe. Iya, Tadi lek aku ngomong awakmu kudu ngrungokno. Awakmu ngomong ya kudu tak rungokno lak ngono Iya, sih iya. ya. Nah, butuh kan ngono petuk kanca saling tukar pendapat. Iya. Mulane karo kanca ayo sing rukun. Nek diarani wong rukun agawe sentosa, wong cerah agawe bubra. Dadi meneh-meneh maneh lek petuk kancane iku, dadi pergaulan iku ngomong penting. Dadi Iki sing mbok gawe ngomong lambemu dhewe ya. lah ya ngomong Oh, ngono ya. jeneng wong ngomong gak ana pedote ket mau. Musuk ngomong sampai gak nemu nggen aku. Lah terus karepku ku ya apa? Rungokno lek aku ngomong. Ya wis. Dadi ngene, awake dhewe nyambut gawe nok kene iki. Ya, ayo awake dhewe nyambut gawe sing genah. Ojo sampe awake dhewe iki tukaran ambek kanca. Dadi lek sampean nek ngantuk kok gak mulih awakmu. Ya ngrungokno omonganmu, jare kon ngrungokno. Gak ngrungokno iku. Lah ya apa Sing ya? tak maksud gak ngono, Pia. Ya apa? Nek kanca ngomong, Heeh. wasono. Oh, diwasi ya. Iya. Oh, didimatno ngomong apa cek ben emak. Oh, cek ngerti. Ketoke asik. Oh, iya. Sampai keturun niku. Ngomong ae lho. Dadi awake dhewe nyambut gawe. Apa maneh awake dhewe wong seni. Ayo tah. Hal-hal sing kira dadi awake ojo sampe Kok iso medeni kancane lho ya apa sih kon niku? pancene awakmu megelno. Karepku ku ya apa jare kon nguaseno. Kok niku ngrepoti kon niku. Lek ana kanca ngomong mbok sawuran apa? Lho lak pantes ah. Oh, gak perkara diwasno tok karo disemari, Ya Lho ngomong. Lah ngono ae. Pian, awake dhewe nyambut gawe aja sik ayo sing rukun aja sampe tukeran ambek kanca. Apa maneh saiki awake dhewe wis ngleksanano pesta demokrasi. Jadi aja sampe ana hal-hal sing kirane ngrusak. Iya. Dadi wong urip. Iya. Dadi wong iya. Iki murang-muringan iki ya. Aku durung ngomong apa-apa awakmu wis muni heeh. Lah aku karep lak kon haas e. Wah, Ngene lho. iki muring-muringan iki. Upamane wong ngomong, Iya. upamane wong nabuk, nek aku ngomong awakmu sing ngegongi. Oh ngono ah. Aku sing ngomong, awakmu sing ngegongi, lho awakmu sing ngomong, aku sing ngegongi. Oh gentenan ya. Pantes Oh, ah. iya. Ya wis, dadi ngomong engko tak gongane. Ya ngene awake dhewe setelah melaksanakan pesta demokrasi. Ayo bali maneh rukun ambek bangsane. Omong-omongan karo wong sampel aku menang-menang. Dadi aja sampe awake dhewe tukaran ambek kanca. Rebut gambar iku gak ana paedahe. No, tak. Duh kon iki ngrepoti yo. Ngomong adane ngomong. Ngomong wis digongi sik kurang cocok wong sik dijurungkakno iku lho ya apa sih kon niku? Kok ngomong ambek ludruk kae. Apa kon niku? Kene sing tak maksud ku ngene. Iya apa? Ayo tah omong-omongan wong loro sing asik, omong-omongan sahur manuk. Sahur manuk. Iya. Lah ngomong ya lek karo sahur manuk ngono ae. Iya, mosok kan mau gak ngerti. Oh, ya ngerti aku lek ngono karo sahur manuk ae.
Mulane balik maneh sing tak kandhakno. Ayo sing rukun ambek bangsane. Kok. Nek wong iku rukun ambek bangsane, iku ndondokno kekuatane. Kok. Aja sampai congkrek. Kok. Aja awake dhewe iki sampai geger ambek sedulur. Kok. Dadi wak ketekur. Kok anggap lanangane Doro takon niku. Oh, ngawur ae kon niku. Kaya Doro nguwak ndoke. Wis sing penting gak usah gegeran karo kanca. Sing penting berhibur. Penolak iso nyanyi sih. Lho aku krungu biyen dadi penyanyi ngono lho. Penyanyi ngomong aku. Nek lemari buku setumpuk nyanyian iku. Iya. Iso kabeh iku. Gak ono sing iso. Ya, prasaku lek apal kabeh lek karo ditumpuk tok ae akeh tunggale no. Tapi lek sing enak-enake apal aku. Apal ya? Lagu-lagune Roma Irama. Oh iya. Lagu-lagu sing ono sing ngetren Ducak Rawa ngono ya iso. Ducak Rawa bisa. Iya sih. Lororeng nanane nanane. Nanane tererane. Tarerane. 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 Iki dudu wong nyanyi. Apa? Dikroyok kangkrang. Lho, instrumen kan ngono ya. Iya. Cuma mosok ngeget-geti ngono. Lagune Cucak Rawa cuma saire diganti. Ganti. Apa adanya situasi bengi iki. Oke. Nah, kula niki wakile sing duwe gawe. Sing duwe gawe. Menawi wonten salah lupute sedaya kancane. Ya, cocok iki pinter. Jaler estri uga nomlong tuane. Menawi lepat kula sepurane. Kon niku kok iso. Iso masih ngene. Percaya aku. Iya. Bapak Arum rak duwe gawe ngelompokno kabeh dulure. Nyunat anake iku perlune. Pak sapa jenenge iki? Pak Arum. Pak Arum seneng atine. Iya. Sik tak kan kok pinter ajaib. Panjenan. Iso biayaan lho. Bapak Arum. Nah, sing gak enak yo tanggane. Tanggane enggak usah adang mangan sak warek. Tapi yo gak enak susah karo sing utawa ngrepoti karo sing duwe gawe. Bareng buyaran Apa? ngitung Apane? Apa ya? Untunge. Oh, untunge ya. Aku siak-siak kuatir aku. Cok kuatir. Oh, ngene ku kok pinter kon ya. Lah apa kon niku kuatir biayaan rono iki lho. Ayo. Sing duwe gawe longgo wingi kok tenguk-tenguk. Ya. Rupane tak delok ngantuk. Sing wedok liwat yo terus kok diceluk. Mlebu kamar terus njaluk. Lho. Kono ojo mlakrak lho kon niku. Kok njaluk wedang kopi. Njaluk wedang kopi ya. Njaluk wedang kopi. Iya. Njaluk wedang kopi. Ayo. Sing pahit apa sing legi? Waduh. Mau sore sing wedok kok dibisiki. Sapa ndak jawab? Cak sia sangune ditambahi. Oh, nyang duwe sih.
Mbok ketok-ketoken ae. Umpamane saiki manuk iso gawe kan, gaekno. Iya. Umpamane ana manuk cilik, manuk cipret ya. Iya. Manuk cipret. Nah, iso. Kan? Manuk cipret manganan suket. Soai. Manuk cipret senengane sapa suket. Ya. Bareng diadu lah kok mengkeret. Lah apa kok iso mengkeret manuke ya? Manuke gak wani. Iku lek manuk cilik ya. Iya. Aku duwe manuk sing gedhe ya. Iya. Manuk gagak. Yeah. Gawene mancikno cagak. Iso. Manuk gagak solai lincak-lincak. Bareng beduk prawan Apa? nyanyi. Lho. Kate ndangak ngono tak sentem. Gak wani ae. Oh ya pancet ika. Hah? Ya pancet ika. Lan di maneh? Lho sing ndongone Pasuruan iku. Lho. Oh, tapi iku wis tak pegat iku. Sing Pasuruan dipegat. Iya. Apa ya? Enggak enak yo. Terus saiki ganti nduk endi? Kene nang jam 09 ini. Saiki isih dadi. Isik. Lho, apa gak dipegat? Enak yo. Wah. Tegese ngene aja salah paham. Gak enake cara rumah tangga selalu Iya. pincang. Oh iya Ngono. iya. Lah sing tak pikir enak untuk rumah tangga saling pengertian. Heeh. Nah iku Iya. sing enak. Saling hormat menghormati. Saling pengertian. Nah, Iya, saling iya. pengertian, Iya. saling hormat menghormati. menghormati. Oh, kadang-kadang ono gak saling menghormati. Wong wedok salah didik dikaplok, ditempeling, niku gak oleh. Gak oleh. Salah segojangan kasinen ditempeling Aku dikaplok. kok mau wis 20 tahun. Iya, terus Durung tahu nempeling jajak ngeplak ndak tahu. lho, Lek nekek ping 7 aku. nempeling gak tahu tapi nekek ping 7 ngono ya. Oh. Apa? Lu sopak. Sopak ya wis. So. Sopian kok sopak. Oh, aduh malah lemu. Waduh, si hek. Ya weh, ya weh. Si hek. Ya weh. Si hek. Si hek. Delok, iku lambemu sing mbok gawe. Itu lambene sapa? Ngarani kancane si hek. Jenengku kan Siho. Oh, si ho dile. Dile si ho. Tak Tak delok. dilih. Sapa? Pancen kebiyen ya siyo. Apa ngono? Tenang. Iya. Lah, gak percaya. Kancane ya. Biyen kok runtuh kabeh sih, tembelane. Pancen arek iki ya. Iya. Ngene, nyambut gawe lek ana dhuwit lali nang kancane. Iya, tak rungokno. Tak rungokno, tak delok teko doan. Mboke wong sing kreatif kaya aku kan soboku gak gelem, ndek Jawa Timur ini gak gelem. Iya. Ya Jakarta lho rek. Aduh hebat. Sukses nyambut gaweku ndek kono. Iya. Aku lek ndek kene ndek Jawa roh, Iya. panganane paling enak kan iwak ndok, Iya. tempe tahu, iwak daging. Iya. Oh Jakarta lain kalau saya, makannya di Jakarta lain. Aduh, makananmu apa? Aku ndek kono ku kulupan, sego jagung, jangan bung. Iku nemen kerene. Ngono jari sukses. Loh, awal pertama kudu berjuang. Iya. Setelah itu saya sukses di dunia perfilman. Layar lebar, layar tancap, Iya. layar televisi. Sinetron-sinetron, aku ini sutradara terbaik wilayah Iya. Jakarta. Hebat. Loh, ya apa kon Arek iki acara di anjene SCTV bener-bener nyolong petek. nyolong petek untumu ngono ayo. Oh, lek gak nyolong sewek ta yo. Nyolong saya. Artine iku ndelok pengalamane luar Loh ya biasa. jelas loh, Iya. pendidikan kan oke. Iya. Saiki aku mbutuhno, aku sebagai skenario juga sekaligus sutradara di Jakarta. Iya. Oh golek pemain aku saiki. Hebat. Nang Jawa lek iso aja njukuk wong, njukuk kancane dhewe. Iku jenenge ana pengertiane nang kanca. Lho iya. Dadi awakmu lek sukses, ya kancane cangking. Lho tak cangking.
Sing tak maksud dicangkengku kancane Jaen. Loh iya. Ini saya mau membuat sinetron baru di Indosiar. Wah, Judulnya Harem. harem. Sing nang Indosiar iki. Iya. Waduh, duh. Itu kan pemainnya cuma 3 orang yang baku. Iya, iya. Lanang sitok wedok loro. Sing wedok sing endel sing ngetes iku ganok maneh jenenge sapa kon? Sapa kon? Kon nek gak iso aja takon kancane. Lho. Kan mesti ero ah. Desi. Des. Mamu lo gelek ndelok TI cek ero. Iya, iya. Hah? Lah iya cek ero. Wong pinter ngomong TV gak iso. Aku mang muni apa? TI. Keliru. Lho. Wong genah awakmu ngomong TI ngono. Keliru. Sing bener iku lak TV. Lah iya aku mang muni apa? TI. Keliru. Lah sing bener TV. Sing bener kan TV. Lah iya. Duduk TI. Keliru. Lah. Ngono. Terus sitoke wedok sing kalem lembut. Iya, iya. Asia. Iki mbutuno lanang sitok Dadi wedok loro. Desi. Siapa? Asia. Oh, Ni Ayah. Iya. Terus lanange ero. Iya. Wah, gak kira ero, gak tau ndelok TV gak kira ero. Siapa? Dendoso. Oh, Jengdos. Iya. Dendoso. Oh iya. Saiki awakmu bagiane sing endel etes Desi. Carane aja ngene rai rek. Diselepno dhisik. Ya enggak maksudnya di make up, nganggo wedak sing apik. Heeh, ketok manis. Wendel, iki ya ngono. Wah, iki berat iki cara molase angel iki. Inayah. Iya, Inaya iki berat lek praen koyo ngene, awak koyo ngene pian gak kenek iki. Iki lek gak diselepno slender dhisik gak iso apik. Ya ngono, mbek menawa peranku metu kurikile. Ngono. Ya gak ngono. Ya kan kudu bangkean kan gak sampai mbending Lah ngene. iya, lah aku dadekno ayu ki ndisa wong peteng koyo ngene. Tapi ana carane. Lho. Pondone setagen 20 meter. Lek wis siap 20 meter. Dicancang di pojok cagak kono, Lek wis tak cancang. dicancang kene. Iya. Munyer ser. Bareng cedhek tak tarik, sret. Ceking weteng. Weteng ceking. Iya. Guluku melembung. Weteng munggah nang gulu Lah ya carane kan masih make up ya ngono supaya gak ketok ngene kudu di make up. Jelas. Iki. Wales yo dikerik. Cerit. Nek kurang ayu, Loh. Dicilikno. Cerit. dicilikno kurang ayu. Dilangi serit. Carane ketok supaya alise apik, Iya. kawat dibongsek. Sret. Lek wis kawat abang ditemplekno. Tak tampil Cek. neblas. Cantik wis. Deloken ae, Dik. Ya apa? Lek nggene alisku ngene dadi boro. Ya iku aku. Ya enggak maksudnya dicilikno. Supaya meripat sithik, Iya. idep dibubuti. Enak wis. Iya. Mulih malih rembes. Ya diganti nganggo idep pasangan. Perlu nih ben ayu. Sek ketok ayu malih. Iya. Dawane gak usah dawa-dawa. Iya. 7 meter. Enak kayak sapi kerapan ya. Lah, Lah apa hidup sampai 7 meter lah. diukur. Kena gawe sapu ah. Brengos dijogo. Jogo. Wedak juga demikian. Iya. Lek sing tengen nganggo faktor, Sing kiwa. nganggo oyakan. Loh, lah sing tengah Aspal. enak. Iya. Nek awakmu duwe sepeda motor, Heeh. kongkon liwat kene. Ya gak ngono maksudnya dicantik. Iya. Tapi Ro, Iya. sing wedok sing sitok iki kudu lemah lembut. Inayahe. Lemah lembut kudu mlakune ya iya. Cara logikane mlaku iso. Iya. Iya iso mlakune. Ya apa? Ya mlakune wong lemah lembut ya apa wong. Loh. Lho gak ngono, lah lek lemah iki jeglong kabeh. Loh, maksudnya gak jegeleng.
supaya sing wong iki kalem iso kaya melas ngono ya apa mlakune coba. Winginane ana wong setruk ngene iki 7 pian. Tenan. Kon niku ngandani apa ngilokno? Lah wong jenenge wong kaya melas lah kok malah kaya wong remuk. Lah ya apa? Carane wong melas sing mlaku. Ya kaya ya apa? Mesem iki. Iki gak mesem buyuten. Iya. Oh. Amrih manis. Ketok manis. Oh, Catu. nah, ya jek nemen-nemen. Carane Mlakune. Iso rasa umpamane wong mlaku. Iya. Kan siji ah. Ya iya. Kok ngono? Ya apa? Lek Ya apa? lek wong wedok perawan. Iya. Iki lek perawan. Ki perawan. Kira-kira situk. Wis duwe anak Kalong situ. anak situk. Iya. Iya. Umpamane loro. Duwe anak loro. Iya, soalnya tak empet. Loh, umpamane anake sampe 12. rolas. Ya apa? Soalnya anak gak mesti. Wong kadung derman gak pitik tok. Wong iso duwe anak rolas. Sampai duwe anak 12. Hmm. Duh. Ya apa iki? Apane dijek? Golek sumur terus. Lah apa golek sumur? Ya anjene 12. Peno dadi desi. Heeh. Iya. Aku jeng dosane. Peno dadi Inayah. inayah. Iya. Persoalan yang buat sering persoalan iku desi. Carane adu-adu dan sebagainya. Ya. Heeh. Ya. Sandiwara belajar dimulai. Ya diguwak sementara rek. Oh iya. Abi Manyu. Api manyu. Abi. Orang tua saya membutuhkan uang, Abi. Inayah, buat apa itu? Buat apa uang? Dibuat apa uang? Uang itu buat orang tua saya, Abi. Kenapa orang tuamu? Orang saya membutuhkan dana untuk membangun rumahnya, Abi. Ya, ada apa Desi? Ini jangan dituruti, sekali-kali minta uang. Endel wedok endel. Ya iya kan endel iki. Endel. Oh endel. Abi, saya nggak setuju sekali sama. Kon kaya wong tilun lek ngono. Masih kendelan gak ngene Gak biar. tambah ayu. Gak Tambah tambah kaya ayu. wong remok. Ya biasa loh. Loh. Abi, Penoro. Tanda ludruk sing kesrewempet becak ngono ya. Ya. Loh, ngono. Nah. Abi, Ada apa nih? begini Bi. Ini jangan dituruti. Si. Kau nyeluk babi, terima no babi gitu. Abi. Iya, Abi. Suami. Oh, kuping remok. Abi, Ada apa nih? ada tadi ngomong apa? Katanya Minta uang. minta uang kan mau dibuat Tapi bangun jangan rumahnya. dikasih, jangan dikasih. Kenapa? Wah, ini nanti bisa bangkrut ini. Masalahnya? Jangan habis, sekali-kali jangan itu menghabiskan harta kita. Jangan. Kalau Bagaimana, begitu Abi? betul. Pokoknya jangan dikasih uang. Abi. Karena orang tuanya sering judi. Iya sering judi, orang tuanya judi. Bagaimana, Abi? Kalau perlu ini biasa aja. Meong. Meong. Abi. Jangan dikasih karena Itu Orang tidak tua. mungkin kalau uang itu mau dibuat bikin rumah dan orang tuamu sakit. mungkin itu Bi. Yuh. Yang mungkin dibuat main. Betul, Abi. Orang tua saya sangat Gak iso, membutuhkan. gak iso. Abi. Jelas dikan. Lek ancane kemauannya minta uang tidak ada. Kalau
Kamu saya hukum. Karena uang habis kalau dibuat hamil. Orang kamu sering main. Maaf Abi. Enggak bisa. Abi. Kamu sering main. Aduh Abi. Ayo. Orang main teman. Ayo. Loh. Gak oleh rek. Tak kei kepelan mawut kon. Loh. Gak oleh rek. Kayak apa lah aku digepuki cok. Loh. Gak enak. Aku dadi Desi. Terus. Ya kono ben dadi Inaya. Oh iya. Ini kan sudah siang. Kenapa dari istriku belum pulang? Awas kalau salah. Jangan sampai salah. Irunge kan mekrok-mekrok. Rupanya kau sudah pulang. Iya Abi. Inayah itu sebetulnya membawa bencana Abi. Betul Abi. Bener. Iya. Semenjak Inaya ada di sini. Ada di situ. Bencana datang terus-terusan Abi. Bencana kalau apa saja? begitu kembalikan Abi. Kembalikan. Benar juga kalau gitu. Benar Abi. Wah, betul. Inaya. Ada apa? Ada apa? Mas mendapat laporan dari Desi. Tapi Iya. memang benar. yang buat bikin ngomong. Yang jelas Katanya kamu Pancen membuat bener, Abi. olah di sini. Sudah Abi. Jangan Kamu lama-lama membuat Abi. onar, mendatangkan malapetaka, katanya si Desi. kata Bener si kan? Desi. Hmm. Itu fitnah, tak betul itu. Itu betul Abi. Betul. Ngomongnya itu selalu Walah, kayak ngenteni apa toh ya? selalu Abi. Walah. Abi. Baru tahu sekarang. Aduh Abi matur nuwun Abi. Bener. Kalau ucapanmu itu dapat dipercaya. Desi, Apa Abi? memang kau punya lambe tumbak cucuan ya? Saya tidak nyucui tumbak Abi. Tumbak cucuan. Betul. Tidak salah saya Abi. Kamu Kalau fitnah. memang Inayah itu membawa Kalau bencana. kamu fitnah, aku tidak segan-segan akan menghukum kamu. Ih. Kamu memang betul-betul istri yang pengertian. Ya jelas saya akan tiap hari pakai jamu untuk Abi. Saya pasti sama Abi. Pakai jamu. Betul itu. Kalau memang begitu, sekarang Pakai jamu kalian singset. oh, jangan singset-singset. Kalau kan nggak singset melorot Bi. Kalau singset-singset kan meledos. Kan bledon. Inayah, Habi, aku sudah kangen banget. Ini sudah 2 hari nggak pernah ke rumah gimana? Mosok ke ini dok, sayang kok nggak di. ini kan Kasih. bukan giliranmu. Loh, Kan Abi kan sekarang harus ikut saya. Kan Pak jamu Bi. Ah, betul. Bi, saya juga jamu sari rapet. Tadi saya nginum dari sari rapet. Sudah setengah jam saya minum. Saya tidak bisa berjalan ini kerapetan. Saya tak. Kalau Ayo, kurang rapat ada jamu yang mujarab. apa Bi? Kastol. Abi pokoknya hari ini udah giliran saya. Udah pulang aja. Giliran saya. Ini gilirannya Inayah. Aku kan udah jamu ini sudah keringatan kan harusnya. Saya juga ini giliranku. Jangan macem-macem. Ini giliranku kok. Oh, ngawur aja kamu. Ini giliranku. Si. Giliranku ini. Batur ngene tanganku lak dhewe-dhewe. Kau ini kan gak drama itu yang ngono. Aduh. Iya. Ya kabeh wong cilik ya kepingin ah. Iya. Umpamane kayak penong ini apa ya gak kepingin dadi caleg-caleg. Jadi yo kepingin aku.
Ya Umpamane kabeh ya kepengin dadi pemimpin ngatur rakyat iku juga kepengin. misi dan visinya kudu sing Lho tepak. Ya. pancen. Umpamane Peno iku dadi caleg kono partene apa Peno? Partai Keciput. Umpamane Peno. Unde-unde. Yo gambar iki saenake ya. Tidak ada masalahnya. Iya. Yang penting visi dan misinya sing diterangno kanggo masyarakat, Iya. janji-janji iso. Ya? Kudu. Oh iso. Iso. Umpamane Peno dhisik Partai Keciput. Visi dan misinya. Perkenalkan, saya caleg Partai Keciput. Dan misi saya yang akan Partene cilik. yang penting kan misinya. Yang penting kan visi Iya, dan iya, misinya. iya. Jelas. Ya, ndak hanya syukur janji-janji tok. Iya, iya. Tunjukkan kepada masyarakat. Misi dari Partai Keciput. Partai Keciput punya program terobosan atau program baru. Pendidikan gratis, Berarti bagus. beras murah, Murah gratis. dan itu saja yang kami sampaikan. Yang penting tidak janji-janji bohong. Iya, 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 iya. Itulah dari program Partai Keciput. Bagus. Sekarang gilirannya Partai Undi-Undi. Visi dan misinya mohon diterangkan pada masyarakat. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saudara-saudara, saya adalah caleg dengan gambar undi-undi. Walaupun bagaimana saya menginginkan rakyat ini hidupnya makmur. Ada semboyan saya tidak berbaju baik kalau rakyat bajunya belum baik. Bagus sih. Sembako agar rakyat tidak kebingungan. Wah. Iya, iya. Harga sembako saya turunkan. Wah, bagus sih. Kilo. Rukono. Gula piro regane? 6.000. 6.000 tak dol 3.000. Wah, bagus kilo program ini murah. Beras piro? Beras piro? 5.000. Tak dol 2.000. Wah, kilo. Bagus iki. Bagus Perlu. sih. Iya. Lengo kletik piro? 6.000. Tak dol 9.000. Loh. Lah kok Loh, beras murah, gula murah. Lah kok lengo kletik mundak sih? loh, lah diundakno lah bangkrut ta. Lho kok ngono? Lah iya, lah gawe nutupi rugine iku mau. Doalah rek. Penak.
Lho. Kok mai cedhek ngono ta? Kewancane. Iku lek Ayo, tak kei lagu Meduroan ya. Le olang paraona ala jara lapo iki lho. Lah apa lambeku dhewe kok enggak nyelih lambemu mosok gak oleh ta? Lah kandhane ana apa? Mbokku ora tau ngandani aku kok. Ngandani awak. Oleh olang ala jer kemeture. Arek iki mau entuk sumpingan pira kok puateng temen kok jane. Enak beli. Ngapote ala jera etang galeng reng pancen kenyang le oleh on ongku Abad jalanan. belajar menyangku le oleh mon ajeling odina oreng matura bentar ombak sapu angin selajeng mon ajeling odina oreng matura sapu angin selajeng Jareku arep dicublek peniti. Alir, lir saalir, alir alir kung, lir saalir, lir saalir, alir alir kung. Rokok apa lek se paling nyaman? Rokok cap amun nyaman rasana. Norok sapalik se paling nyaman norok paarum banyak esena. Aduh ya le nu tak kira kebelum boleh. Aduh ya le Tanjung Perak Demak Pelabuhan. Aduh ya le tak kira burung polem. Aduh ya le sokor tikalik neser ongkuwe. Lah niki Mbok Sutin Pak Sio. Ngene, Nduk. Iya, Bu. Hah? Aku mendengar rasa ya. Oh iya, Mak, tak dongakno waras. Matur nuwun ya. Kisi ya dongakno waras. Iya, tak dongak-donekne waras, Nduk. Muga-muga. Loh, kecilik. Iki mang sing dikadang-kadang karo Mbok Sutin, Iki ayo padha donga dedonga didongakno seger suara slamet. Iya. Iya. Sakmanine duwe gawe muga-muga Dek Arum sekeluarga diparingi rezeki kang lancar Selimpah-limpah. barokah lan rezeki sing ridhoi oleh Allah. Uga muga-muga didohno teka musibah. Amin ya rabbal alamin. Ya, amin. Ya. Akhirnya sampai di sini, bila ada kurang lebihnya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.